Ser wengi tan kendhat kebaya mamala tan kinayang apa bebentu babatane ati ngira ke sepur mendang teko kene yo Sugeng dalu Mas Gareng Sumarbagyo. Sugeng dalu Mas Yoyo. Alhamdulillah rawuh jam pinten iki mau? Nggih antawis dugi mriki jam 09.00 dalu. Nyuwun pangapunten Radi Randat. Biasane magrib wis rawuh, sik padang wis rawuh. Nggih margi wonten kewajiban ngrameaken HUT TVRI Jawa Tengah atau TVRI nasional, Mas. Wah, alhamdulillah. Nggih, wong ta mriko nggih ditenggani kalih
Bapak Gubernur dadi nggih mboten iso polah ning ya alhamdulillah bisa membagi waktu akhirnya sampai di sini dengan selamat. Alhamdulillah. Ora ora ketang ya kene Semarang iki saiki 3 jam petang jam. Lewat jalan tol. Kowe iki sampean piyai modern kok iso ngarani tol lho. Jalan apa? Jalan tol. Ah sampean sing ora iso maca wong tulisane iki kok gilani. Ono wong wedok kok ayo sabar, sabar. Aku gumun yo, Mas. Oke wong underestimate karo aku. Mimin kae wonge geleman, wong mimin kae wonge geleman, wonge endel, wonge cablak. Padahal nyang ngerti dhewe to sejarahku. Apa? Aja meneh karo wong lanang sing golan. Aku kena ayang-ayange wong lanange rung tau lho, Mas. Mung ayang-ayange lho. Lho, aku percaya. Yen kena ayang-ayange wong lanang mesti dheweke ora jeneng dino sing golek. Mergo anger nidak ayang-ayange wong lanang dheweke ayang-ayangen. Hubungane napa? Ya kesetrum. Ya amin ya. Soale jarine dokter kula fertil banget lho, Pak Gareng. Subur banget. Baik, oh iya ta? Aja meneh kula simpangan karo wong lanang langsung meteng petang sasi kok. Duh. Mung simpangan lho. Nek sing ngerti jarine itu tindak zina ta, mongko padahal blek simpangan. Mung simpangan saking supure kula lho. Kowe iki wong wedok apa wedhus? Gesek pe kok. Kok kosot e kulo niku ya gumun kan makane wong kok do nilai kulo niku elek nek api kae alus. Kaya sindian-sindian liane, umum sindian liane mimin kaya nyon sewu kok kaya wong di anak kok mbarep kabeh padahal kula rung tau tuk mindak belas kula niku anakmu piro kok mbarep kabeh aku malah gila Mas Karen nanti mau orang berangkot min, min Pak Karen min wirangku tak sogo tak kempit indet deh min, ngopo ke anak enam bapaknya walulas Loh, siapa? Kowe iki anakmu arisan apa piye? Lotren sapa sing metu ya kuwi tanggo bapakne ngono. Lah bapakne iki bangsane apa? Ya menungso apa gendruwo. Menungso apa ya sing gelem. Duo sinden kok karaktere kok berbeda jauh. Kowe iki wis duwul. Duo iki kudune nyawiji. Lah pripun? Lah kok iso karaktere jauh. Sing kene iki lho tegar menghadapi sesuatu. Kowe kok ringkih iki apa? Lah kok kowe nangisan iki lho. Aku kaya kristali lho, Pri. Kesenggol sik tekno rapuh aku. Oh kapok. Ya ora kapok. Kapok le nyarone lho Pak Kapok. Oh, urung-urung ki ngene lho. Ini tempatnya orang bersyukur, bergembira. Nah. Terus kowe kok teko nangis ki nanti menghilangkan kegembiraan dan syukurnya orang-orang sini. Pengen kula ya seneng-seneng. Hari ini kebahagiaan itu sunahnya untuk dibagikan. Betul. Pak Supraptono to berbagi kebahagiaan. Paribasan ben taun wayangan. Sugih sedulur sugih rezeki. Jarne akeh amale ora bakal melarat, lan cethil ora bakal sugih. Nggih, kuwi. Kasunyatane bengi niku kula ya melu mongkok, melu bombong, melu seneng. Nek pribadi kula lagi goreh bermasalah, ra ya kula kudu curhat to. Min, min, min. Ku aku jane ranah pribadi ki ra iso digawa ning panggung. Piye rasane, Pak? Aku kok meteng. Aja ngugemi tanggung jabat CDP nentek ngono kaya kaya ora mangkat. Halah. Min, iki sing nemplek dodomu kok atose ora apa. Yo alah, Pak. Kula bar go ngrangkul jenengan iso miring ki lek dibenake sik to, Le. Umume wong payudara iso dijotosi ki piye to? Kok iki sansak kok piye to? Sabar, sabar, sabar. Tetep aku pokoknya njok dibela. Aku kaya wedok liyane pengen dialembono. Jadi wong wedok iku ora njaluk diblonjo sedina 5 juta, ora kudu ditukokke mobil mewah. Ning pengertian kecil dari kaum lelaki maligine garwane iku wis mongkok tumrap wong wedok. Lah kowe iki kaum opo? Niki iki ya kaum kaum wanita. Wanita, Pak, wanita. Cuman prejengane pancen rodok kaya lanang mung rodok. Oh nek rodok ki apa biji ya sekarang menjeneng. Nek rodok lanang ki kok bar bubar goro-goro ki jenggote iso tukul kabeh ngono ta, Pak? Yen kene ki rodok lanang bareng blodrok lanang tenan. Besan besan lanang iki, Mbak, Mbak Mimin. Pripun? Nuwun sewu, sing jenenge seniman profesional niku, walaupun di rumah ada masalah, wis tok kabeh sinden pengrawit dalang. Ning ketika tampil di pentas harus profesional. Lepaskan atine kudu digawe seneng, men iso nyenengne sing mirsani ngono.
Ning nek babakan urusan hati mboten saged lho, Pak. Kaya Bu Kesiwa ngendika, "Pak arpa pipi aku wegah nek jenengan sepenting arpa jungkel jempale arpa pripun pun dhe senengan apa sepenting aja ndek bojo meneh." Bu Kesiwa wis ngendika ngono lho. Sik. Sik ngene iki. Bu Kesiwa ngendika ngono lho. Atine wong wedok ki asine padha wae, Pak. Iya, kuwi sing tenan. Yen sebagai wong tuwa kaya pengertian to, Pak? Oh, ora. Men wong lanang-lanang ki ora nanding-nandingke ra. Saiki ngene. Bojomu sing ndi? Kotak kandhanane iki yoga iki bojomu sing ndi? Ya dilotre. Dilotre sik. Ayo. Kotak kandhanane. Nek nikah resmi urung Pak aku pancen. Neng nikah desa. Kondangan dikepungke desa, disekseke desa ngono lho. Oh, nganu nikah bako. Lah nikah desa, nikah pokoke jenenge anu mergane ngene. Aku kan artis mahal duitku akeh. Ya nek wong lanang kuwi seneng tenan, nek mung pengen ngeruk bandaku. Mula aku lega di nikah resmi. Kowe iki ora dikeruk, kowe iki dibego. Dibur. Pokok senengane tenan iki takon ndi sing di bojomu sing ndi? Ayo, sing ndi? Sing ndi? Aja milih. Ngaku, ngaku. Ora. Sing wis mengotori dirimu sing ngendi? Sing ndi? Sing gerong anyar mlebu anyar kuwi. Iki hei, Lim, Taslim. Kowe iki ya doyan kaya ngene. Pak, lah nek disawang kokas doan iso Mbak Uni ngono ya. Ayu aku galak kono. Lim, Lim, Taslim. Kaya ngene kok kolu. Sok meneh aja-aja. Loh, kowe doyan tereng. Loh, aja-aja yen aku dijak lak ngerti iso ngelike dheweke. Oh. Mas Taslim ra ya ngerti to, Pak. Milih bojo ki nek ayu sindane cantik-cantik. Sinden mah dangkar api-api. Ning nek golek bojo ki aja jan ngerti dhewe to syarate. Apa? Siji nek golek bojo ki mergo rupane. Betul, kowe ra munafik. Nomor loro mergo bandane. Ya, kena. Nomor telu mergo garis keturunane. Nomor papat nek isoh mergo akhlake. Dadi luweh utama mergo akhlake. Upamane rupane rapate ayu, akhlake apik dadi lan cantike. Terus upama ra sugih gelem dijak gotong royong. Dadi mimin ki nggon rupa jane ora madolke. Alhamdulillah ora madolke. Alhamdulillah yen rumangsane alhamdulillah. Loh, aku ki nyukuri kok. Ning kan aku wong wedok setiti gemati. Aja meneh karo bojoku. Bojone kancaku tak pangan kok. Iya ya. Anu ora kena iki. Mawur lek kowe ora. Nek mung sayang karo bojone dhewe kan biasa, niku pun hak dan kewajiban. Bojone wong lho tak sayang kurang apa lek ku sedekah lho. Sik to. Ora kaya Pak Supraptono. Pak Supraptono bondo donya wis cetha. Iya. Aku gur nyedakake awakku apa salahe to, Pak? Nganti anak-anak 6 kuwi apa salahe? Lho, salah wae nganggo banget pole nggunake bingung kok. Kak bingung. Lah yen kok ngene iki kepethuk. Lah padha to. Eh, ngene min. Aja dadi atimu. Wong awake dhewe iki ya dikapak-kapakno. Bener ngendikane Mas Yoyo. Apapun yang terjadi di balik kita, jangan sampai yang mirsani tahu. Iya, Mas. Aja kegawa. Aja kegawa. Awake dhewe iki ning sambung kene iki. Ngendi iki? Sambong. Ledok. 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 Desa Ledok Kecamatan Sambong. Aja kleru sambung lho. Mau one iki ketutup kotoran dadi u dadi sambung. Desa Ledok kene iki lek awake dhewe arang-arang sowan rene. Sowan mriki. Lah, perlihatkan bahwa kamu siap untuk menghidup menghibur masyarakat di sini. Iya, mulo aja nangis, Mbak Mimin. Ampun nggih, tak terbawa emosi. Mergo lek nangis sih nuwun sewu, mesti gulu menjengmu munggah medhun walian. Iki pancen iki dina iki syukuran ngundang kowe, Min. Ngundang kowe mergo iki sing digo tumbal sumur minyak iki. Cak sia-sia. Golek menungso sing mertanggung. Lho, Pak, kok mertanggung pripun to? Lanang ora, wedok ora. Lho, ning donya niku enten pirang werna to? Loro. Telu. Kok telu? Ireng, putih, nek corak dhewe iki klawu. Klawu. Nah, panas, adem. Corak dhewe iki mondo-mondo. Mondo-mondo. Nah. Terus ana awan, ana bengi, nek corak dhewe iki repet-repet. Nah. Telu to? Terus apa neh, Lek? Ya ana lanang, ana wedok, ana banci. Kurang muni ngono kok abot, temen kowe iki. Ora maksude piyai semene kok mau Pak Cahyo sing ngendika kaya ngene kowe betari komoratih barang kaya komodo. Aku jek sabar, innallaha ma'a sabirin. Betul. Barang jenengan ngendika kaya ngono meneh. Aku ya tatu panjenengani paribasan wong tuaku sing mbukake dalan rejeki.
jenengan sing mbukake berkesenian kanca-kanca seniman muda penyanyi sing babat alas. Bareng saiki anak do muncul kok jenengan malah aniaya kalih kula. Ya Allah, kok mirip Bu Kesi ya, Lek Mir. Ya nyengkok Bu Kesi, alah iya. Masa ceritake nang kene. Iki upama yoyok mulih ning omah lampune mati. Pethuk iki ya tetep dipangan. Wes pinah ra mungkin. Urung pethuke ambune wis solar sik kok dhek. Kosek kotor. Jane wadi niki tak simpen petang tahun lho, Pak. Oh, wadi. Apa? Rahasia. Sak durunge pandemi. Heeh. Pandemi rong tahun setengah. Pak Yoyok iso gawe studio kae sapa nek ra seko aku. Sing ngrek atase rong tahun setengah pandemi kok iso bangun studio. Bocah-bocah aja sekolah ajek. Nek ra sing torok aku sapa? Lah iki. Loh, nek tak sidem, tak sidem. Mergo aku emoh lek ku seduluran karo Bu Kes iki congkrah mergo babakan kok. Sing gawe ki studio ya. Gawe studio rong tahun, atase rong tahun setengah tak bangun studio. Studio nek ra kaya aku seko ngendi? Eh ketok lanang iki. Reng. Mateni banji hukume pirang tahun. Kok iso omong guys studio kuwi tak dolke mobil kok malah. Eh, kowe iki mbok aja sombong. Kowe kok gawe ki studio yoyok. Wong kowe dhewe turu bingung ning ndi lho. Nusar kretek. Eh, bar bangun omah, Pak. Iki. Iya, critakno ben sing apik kok. Nek sing crito aku ndak ndarani wong tak kabur, wong rungeh, wong riyah. Critakno ben sing sini. Bangun omah. Kamar mandi dalam, tidur di luar. Piye kuwi? Piye to, Min? Kamar mandi dalam pancen turune njaba, Pak. Lah wong wedok gentur tapane gedhe atine kok. Nek ra ngono apa, Pak? Cahyoku tadi mumbul terus ya. Sing prihatin ki aku. Bukes iki mung nglairke putra-putra ning sing mrihatin iki kula. Kowe gentur tapane turune ning njaba. Ning njaba. Walah kere-kere. Tur mubeng ra nganggo apa-apa ngono kae jarene mlebu omah mubeng omah ra nganggo apa-apa men aku ngono kuwi. Ning ngene. Nggih. Apapun yang terjadi pada dirimu harus tetap disyukuri kaya masyarakat redok kene. Selalu bersyukur setiap tahun. Dengan bersyukur pasti rezekinya akan ditambah. Amin. Ngono kowe yen ora bersyukur ngresula terus mengko rezekimu ora ditambah. Kula wis bersyukure mbok menawa isih kurang ya, Ces. Nah, apa sapa? Dek Apri, Ces. Ces. Ces iki apa? Princess. Oh, princess. Iya, dia. Princess apa? Iki princess apa? Princess Aprilia. Iki prin-prinan iki. Mimin Angga Inggi Pringganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arka Dewi Kuswardono. Pak, apa? Kuswardono mukaton. sing mburi dhewe sah apik ya. Oh, iso meko. Kuswardono. Jane asline jenenge sapa? Sukimin. KTP Sukimin. Oh, ngono lek kemenyek, Min. Min. Oh, alah ngono mbangun studio to, Min. Aku yang gumun ya rangkung kae kan ngajar sinden ya aku. Dadi formalitas ki ibu iki Bu Kesi formalitas ning nggon catetan kakak. Ning asine sing gula wentah ki ya aku. Mergo ibu ki madrasah pertama kanggo putra-putrane sakdurunge sekolah formal. Bu Kesi ki mung nggo jeneng formalitas. Kakek mangan komik ya ngene. Kok iso komik. Dadi maca cerita terus dadi pikirane ki nglabrak tekan ndi. Iso wong anake Yoyo sing ngajari nembang kok. Sing ngajari ya Mbak Kesi kok. Bu dosen kok padake kowe iki. Kowe iki tokong-tokong ora hafal kok ngajari. Walah Min. Bu Kesi ki ketunggul ngajari siswane ngantek putrane ra diajari, ngono lho. Oh, ngono. Aja meneh kan laden bojone kono ora kecunggah kok. Ning laden ya kula. Wayah wengi. Ha piye to? Wayah wengi ya kowe. Nek putra papat gak bisa wayangan. Nek aku ya iki sok masuk akal, Mas. Kok iso kowe malah belane kono piye? Mbok menawa pas kowe pas mendem. Pak mendem-mendem aku eling. Eling apa mendem kowe ora eling. Wong jenengan iki ngombe mari Mas sing mendem. Apa to Mas? Iki dadi gocek ning nyenengake. Mergo gone wong bergembira. Bergembira atine seneng nggih, Pak. Soale atine seneng. Imunitas tubuhnya meningkat ora gampang kena lelara dan nanti bekerja juga dengan enak. Ngono iki makanya ini syukur itu perlu dalam hidup kita sehari-hari. Nyontoh warga masyarakat ledok kene. Iki gua ngatasi sumur wis umure pirang-pirang tahun isih bisa menghidupi masyarakat ledok kene. Betul. Alhamdulillah berkah. Ngene iki apa ngentekke
apa minyak sadrim. Lah iya. Lho tau iso ramene kok ngene iki lho. Soalnya nggih Piyai Kathah ya, Pak. Heeh. Saiki lek sampean wis kondang to Mas Gareng, piyai sing pinter oncek-oncek. Gandeng desa kene jenenge Ledok. Men piyai kene do marem. Ayo sampean arteke sampean jabarke. Ledok iki apa? L E D O K. L luweh ngutamaake persatuan dan kesatuan masyarakat. Utamakan, dan utamakan persatuan. Tapi cocok karo masyarakat kene pancen ya wong Ledok ya apik. Guyub rukun. E ekonomi masyarakate mapan mergo wis ana sumur-sumur sing bisa nguripi. Nek ora mapan sing ora iso wayangan ngatek perhelatan akbar ngene iki. Aja suwe-suwe ndak slakiran. Gareng gampang lali lah iki. Aku wis tuwa gampang de duwe ciri khas pendak taun mensyukuri apa sing diparingke Gusti marang masyarakat Ledok. Nah, mas boleh sapi barang untuk dibagikan. Tapi ganti boleh banci. Sing banci ki sapa to pri kok bocah banci ki jane wong endi aku ya ngono. Oh apa iki? Oh gareng bingung gareng. Oh ha nah. Ora lali mesti gelar wayang kulit kaya bengi iki dalange iki Cahya Kuntadi. Kang dadi penggembirane Gareng karo Aprin. Dadi mimin urusane sapa aku ora ngerti. Ayo, kowe dene iki sing ngundang sapa? Melu sapa? Aku suwane iki mung tak niati silaturahmi. Waduh, apik we. Duit nggo napa kula? Mobil wis papat. Waduh. Ayo Ledok nang omah lho. Atase wong wedok iso ceker-ceker dhewe ora ngatung wong lanang. Lemah, lemah. Mobile piro mobile? Mobil sekawan. Sing tarik benang kae. mobil iki apik lho, Pak. Apa? Alphard. Oh, tak nopo. Tenan. Alphard. Ning dhuwure nek lampune abang. Wah, ambulan. Apa-apa? Alhamdulillah nek kula ya benda mati ana nggo jogoro nek tuwa. Apa? Wong ya sertifikat. Pira? Telu. Apa? Vaksin karo booster. Lah rupa kondang apa nek vaksin karo booster ya ora iso nang luar negeri, ora iso nang luar. Ora lho, Mbak. Sosialisasi pemerintah kok menika. Bener, duwe booster iki penting. Ora duwe booster 200.000. Ora sampean sing nimbali sapa? Kula diperjelas. Pak Supraptono. Eh. Dadi Pak Supraptono kan ndawuhi aku nganggo salat malam. Wah. Surat malam ki piye? Mas Judo jaman kerja Mas Percil istrausuan rene. Heeh, terus dagelan-dagelan kondang wis tausuan rene. Sopo ya iki kok syukuran sumur golek bintang tamu sing umure is rodok tuwa, 46 tahun iso njaga kesucian lan kehormatan. Ngantek salat malam direwangi metune tetep mimin, mimin. Sepertiga malam terakhir ini mimin, mimin, mimin. Kulo yang gumun, nek suara babakan suara sindene Pak Cahyo cantik-cantik suarane hebat. Ning sing angel lho 46, biasane cah SMP wis do ngetek ngapeli sing lanang kulo iki blas kepok sing gole ureng. Ya ta mau jare bar miskram. Miskram kok saiki kepok sing gole ora tau jare piye. Miskram trak gosip ning jaba pengen menjatuhkan kredibilitasku. Oh ngono. Sejatine blas aku iki nyon aku sing gol wong lanang sing ora mung kripe dadi banyu ra bakal nyamuk dadi gono. Blas ki bukan ora ana wong lanang seneng karo kowe iki ora min, mergo wong lanang do bingung. Bingunge entuk mimin ki terus nggunakke piye? Golek nggone ra petuk. Buntu. Lho, itu pokoke dhek ya buntu. Palangane kancane. Jan ki kok ya ora ngewangi-wangi. Justru itu tantangan. Waduh. Tantangan piye? Nek golek sing dol-dolane gampang, tuku 100 sing apik-apik. Nek sing tantangane kuwi lho sing angel. Lah tantangane nggo napa? Kepet kelek. Ya tantangan ngangge digropyok barang tantangan. Faktor ke mlipur ya, Pak. Ya bener iki pancine dhewe mlipur ya kanthi gegojekan ning kabeh melu seneng. Nggih. Dadi yo kanggo gojek kanggo nyanyi ya, Pak. Nggih, memang niki nggih selamat untuk masyarakat Ledok. Dengan syukuran ini hasilnya nanti semakin meningkat ke depan. Amin ya rabbal alamin. Mulut sumur itu ya wigati buat siapa saja. Ora mung sumur ning kene, sumur ning gonku ya. Gunane gede banget. Mula diarani sumur
S ki sumbere benda cair. Sumbere nah, benda cair. Umume ki arupa banyu ning yen kene minyak. Ya ta? M metune ya mergo ditambang. Diputi daya. Heeh. O umure sumur bisa pirang-pirang tahun waton dijogo. Direksa nggih. R rahasiane iso sumulur kudu disyukuri tiap tahun. Iki ngene iki mergo yo ngateke sumur-sumur sing diunduh iki supaya tiap tahun memberi makan dan rezeki pada masyarakat sini. Yo saja manut. Dayane sumur kuwi yo. Yo ning disyukuri tanpa gelar wayang iki yo kadang ngampang. Nek gelar wayang tanpa gareng yo. Piye? Yo yo ora apa-apa, ora apa-apa. Aku wedian mbok seneni aku. Nggih, luar biasa. Ha sak menika kula nyuwun, wah iki kudu dipamerne. Estu lho Mbak Mimin, Mbak Apri ingkang tresnani panjenengan piyayi mriki niku sangat luar biasa. Mbuh gandrung, mbuh tresno, mbuh ngefan apa mesakne kula mboten ngerti. Jangankan kok orang sini, saya sendiri salut sama mereka berdua. Nggih. Betul-betul totalitasnya tinggi. Ora mung macak tok ning yo nganti segalanya diudi karo dhewe. Nggih, jajal kula pengen ngerti nembang. Ah, ayo, sapa sing iso nembang? Kula. Muni kula wae kok jegok ku. Pak, kula ki ya kula sing manis ngono lho wong wedok. Nah, ngono lho. Mbok pilih rena ing penggale kula ingkang pareng nyekar, Mbak. Oh iya. Nyekar ki. Monggo menawi badhe nyekar gareng, monggo. Nyekar ki sanunggu. Nembang karo gareng maksudnya ngono lho. Wah, bahaya tok kuwi. Nek yo njek gandeng aku wong wicaksana ya, Pri. Nek pinter tak nggo dhewe, sugih tak nggo dhewe, rak ya ora ana artine kowe latihan nduk men ajar kendren yo. Alah. Murite critane iki, murite. Aje. Guruku kok tak monopoli dhewe, ayu aku. Iya, biasane wong ngomong ngono ki tentekane gandul kancane. Nyuwun slendro sanga. Nah, Mas. Asmanipun Mas Daryanto. Nggih, Mas Dar. Mas Daryanto iku. Menika dosen ISI Surakarta jurusan pedhalangan. Klebet Mas Danang ingkang demung menika nggih dosen. Oh, dosen. Iki ora baik-baik yogane Mas Yoyok ki S1 dan banyak yang dosen. Oh, ngaten. Rene iki luar biasa yo. Iki Mas sapa ki jenenge? Daryanto. Daryanto ambek pibakso. Asmane kok becik sak. Apik. Mi bakso. Ayo dong. Napa tembange? Ayo monggo. Asmara Danang nggih bawanipun. Nggih. Aja gawe kuceme asmaku lho, Nak. Sing ati-ati. Iya, Min. Sinawang datan beseni. Oplos penonton, tepuk tangan. Wah, apik tenan. Wis iki ora mung wujute tok nganti suarane wis plek wedok. Wis iki. Jos pokoke. Durung gurune mengke. Lagek murite wis itu apresiasi sing luar betul, biasa. Betul. Durung kok seniore, wis ya, saya ngedapi-dapi. Nek perlu penonton ngantek munggah-munggah kene bareng. Terus ngejeloki kon dhuwur. Genggek ya, Pak. Bojo kasar-kasar jenengan. Aku ora tekan luar. Mbok piye kowe iso ora mbangane ngelokke. Aja kakean komentar saiki ganti kowe. Yen suaramu luwih apik kok aprin tak cemplungke sumur. Tak tukoke sumur siji. Wes, ayo. Sing cengkoke padha kuwi mau lho. Sakderipun nyun tepuk tangan kagem menganu menaikkan adrenalin saya. Betul, betul. Wah ya delok nyekleme iki wis ketok body language ya perlu. Nyuwara apik ning nek begeget kaya patung, mbok mending nyetel kaset. Ha iya, ya nyekleme iki wis kulino. Ketoke wis kulino nyekel iki ta. Delan lek nyekel legayane. Monggo. Apa nyaruwe ta penjaran menika kok ya? Mboten wong kulone tresna mila nggih kula lem ngoten lho. Dak lah kok disengeni banci iki. Rekosot tak laku nane.
kita gak tau krungu suara ngono ning video kuwi. Endi? Ah, ngono kuwi. Video hantu. Heeh, video hantu. Kok do nonton kok kuwi nggon bangsane apa to, Pri, ngono kuwi. Ambuh. Kok kowe nembang gawa perbuah larone mobile. Lampu ya. Oh, lampu to, tak kira laron. Anggar aku heto nyawang. Gayane iki keri, sing penting suarane isih. Nah, napa dereng becik tas manten e? Apik-apik. Iki sing ngapresiasi yogane Mas Yoyok iki gur siji. Sinten? Sing gambang nyawang mimin ngelek idu terus. Wingi, wingi Elisa ngelak itu, saya kau ngelak itu jadi selera ni piye bukan? Mana hadap kui pancen? Oh iya toh, di makelih. Wong bagus, wong piye dok? Wong ayu, lambene jan, cengkok ini jan kemampleng. Wong ayu gergile kudu wong ayu lambene abab abang oh, abang tak kira ngabab yo nak yen mati aku wis kurup hop suara lanang waduh ndak sok cantik waduh tet mau sing diplek foto mimin rupa elek mimin Hanci mimin, ketok no suara lanang kowe. Waduh, ketok galine iki. Men. Kanca-kanca nek gawe wirang yo. Iki sinden po gento jane kowe kok. Ayo suara lanang. Men, Pak. Bismillah. Bismillah. Angge. Tresnaku mbo. Jok ko kowe elok Pak wah wis piye Pak leh ku nguntal dog bebek sia-sia iki bareng nyuara lanang wis ora ana dayane blas weh janu aku wis tak lem-lem lho lah nyuara lanang kok medhok mula nek nyawang wedok aja mung saka casinge wong aprikle tetak le ngeterke yo aku kok tetak ki piye to? Lek sunat ki lho. Aku dhisik gur dikerik kunir ki. Umume ae pri. Kerik kunir. Dikerik kunir. Gua tambah kadas iki kok. Aku seneng ku kumpul wong loro ki. Lho wong ke grup kok ora tau wakur ki. Iki grup lho ki. Kok ora tau wakur ki piye? Ya sing marake viral ki ya lek ora akur ngono kuwi. Ya justru itu, dalam ngene iki terkadang nanti habis padu menemukan titik tunggal menjadi satu lagi. Kula niku tau lho Pak, niki cerita jujur. Sepanjang perjalanan ki ora luruan karo Apri, ora WA-an apa-apa, neng-nengan. Lho, ning nek sing panggung ya wis menyatu karo audien ngoten lho. Kusik penyebabnya apa? Kowe kok karo Apri neng-nengan iki penyebabnya. Lah wong lanang karepe do seneng kalih kula niku terus dibibik mriku rak ya lara ati to kula. Waduh. Saben wong pengen cedhak kula dia santet riku wong lanang cedhak kula dianu mriku berita ya bohong. Waduh. Lah kok ya seri ngono kuwi mangsaku kok kaya bolong-bolong. Wes, gelo ya nak. Gelo, Pak. Aku akan kumpul iki seminggu sesuk ketularan lho, Jan. Nggih, Pak. Oh, Pak Supraptono. Matur nuwun, Pak Supraptono. Pak Supraptono sing nimbali awake dhewe, nak. Pundi? Matur nuwun, Pak Supraptono. Diwaca, nak, wong ayu. Saking Bapak Suprat. Nggih. Tono. Niki napa, Pak? Gu terus. Wandel lusa, Pak. Nyuwun lagu Sesi Deman. Nggih. Podang Kuning. Podang Kuning. Bandung Bondowoso. Betul. Kalian Ketoprakan. Ketoprakan. Wah, iki. Menika kareng sawernya diitung kowe bagian penghitungan to. Bendara. Eranya transparansi. Wah, jajak ngeling ngempit iki wis kulit. 300, Pak. Eh? Oke, okay, sakmono 300 lho. Kowe ora badi lho. Pak Suprat terus nimbali kowe lho, Lek. Orang kaya ngono kuwi lho, Lek. Iki di syuting. Wong sak alam donya nonton streaming iki. Piro?
telu saya keding. Apa rumah saku iki ngarai wong sak mene iki lamur kok le mas saku iki. Lho, kanggone wong sing ora pandai bersyukur atas ana kemah. Duit semene iki ngertine mung kurang-kurang lan kurang. Ning aja sok nyatut paringane wong. Dosa gedhe. Heh, itu ngreng. Kur jlempetke 100 sak tak suntik kabeh ra. Aduh. Hitung, Pak. Sampean sing wong tua mesti rak jujur. Pinten, Pak? Sing ngobah kuwi drijine kuwi lho. Drijine kesel sing ngobah ndase wae. Kaya dipasangin ae. Piye lho kok ora diitung? Lho aku kuwi penerawang kok. Oh, diterawang. Genah 100. 100 iki. Pak, aku 350-nya dipaido lho, sampean malah 100 sih lho. Lah iki piro iki? Duit piro? Duit 100. Lah wis bener to 100 iki. Totale. Totale. Piye, Pak? Meden. Lah wong aku iki ngitung-ngitung ora iso ngitung kowe. Aku total ora tahu aku. Menika Pak Suprat paring bebingah 1 juta. Alhamdulillah amin berkah, Pak. Ngono 350 kuwi ora layak sugih dek. Ancik-ancik rezekine kancane. Kulo perhiasane mobyor. Nggih. Iki dijawake apa, Dok? Gelas yang mboten apa-apa gelas. Gelas nggih. Nggih, kan iki nembe iki. Ha nggih. Angga. Neng endingan kunggole monggo Bu. Bu Buruk. Kaya apa? Monggo Bu Dewi. Bu Brian. Barang. Mas garengi ngopo to? Ya sabar to, Pak. Bareng saiki ketemu. Selani dhisik. Saking menika wonten WA, wah luar biasa. Saking Bapak Haji Kondang Sutrisno. Ketua Umum Pepadi Pusat lan piyayi menika pancen wiyosan saking Bluro mriki. Oh, ngaten nggih, Mas. Nggih, no. Salam hormat buat Pak Bupati. Salam buat para penonton ledok sedaya kemawon, Mas. Terima kasih sudah melestarikan budaya wayang. Dan ikut mendoakan supaya warga masyarakat Ledok diberi kesehatan, murah rezeki, dan panjang umur. Amin. Juga kepada Mbak Mimin semoga tetap cantik selalu. Amin. Halo, halo Pak Haji Kondang Sutrisno. Orang kita tambahi dewe. Lho, atau kunangan to darbi milik to kuno. Kunangan. Mereka lagi titip salam kagem Pak Prapto wonten Surabaya. Nggih, siap. Kayang ini lelakonku, biar apa?
Mulai Kak, bareng iki April ini luwes bareng Mimin ini kaya bebek doboli. Mbok nek kira-kira gawe koreografi sing koncane mampu. Lah kok ora mampu? Lah nek goyang dhewe monggo arti jungkir jempale apa bacar gulung-gulung monggo. Lho wis menjelang menopause lho, Pri. Waduh. Kon goyang-goyang sing ngene ya. Lah kene iki ora iso to? Rekoso, Pak. Lho kudu kreativitasmu piye jare kowe guru. Lho rahimku tertak to. Neng sampean luar biasa lho Mbak Mimin, Mbak Apri. Mendapat apresiasi dari Bapak Haji Mokamad Suprapto. Iki lho. Mbak titip kagem Mbak Mimin dan Mbak Apri 2 juta rupiah. Luar biasa. Mbak Apri 1.900.000, Mbak Mimin 100.000. Nggih, matur nuwun Pak Prapto. Matur nuwun Pak Prapto. Pak Prapto kuwi caksono. Apri kan ayune kan angsuran muka banget tapi ngerti aku kan langsung orang ini gerti anggo seramu terus hubungannya itu apa sabar karo angsuran ya ini mau kalau gak seramu kalau atur ke tengah ngerti gerti anggo seramu pengen ketemu Bu Kesi pengen ketemu Mbak Lia pengen ketemu dok sepak wijengi Umi Hafifah lan konco-konco jadi perkara saweran ini nomor piro wonten tambahan ya alhamdulillah nek mboten ya jaga kita mesti ini. Ugi kangge Umi Hafifah untuk sekolah 1 juta. Amin. Nggih, matur nuwun Pak Prapto, matur nuwun katresnanipun. Nggih. Yo, gandeng wis entuk 2 juta iki, iku dulu apik iki, terakhir iki. Sian, ngosek, ngosek, ngosek iki. Ayo. Ayo. Kaya banci kecekel kae lho. Nah. Yo. Mbeten ta sempritan. Nggih, antarane 1.9 karo 1 iki pira? Eh piye kanu? Goyangane. Min, aja nganti kalah, Min. Kaya ngene lah aku. Biasa, aku seneng kok kenal. Wes, iki gerakan yang bisa dipilah. Sing diarani goyang alus tur teratur apri. Betul. Nek mereka Mimin iki kaya umbul-umbul keterak angin. Kaya toko cat kae. Toko cat kae sing menang ngene ya.
Nah. Kanggo wong sing ra seneng mesti mung nyacat. Lah ra nyacat. Ning kanggo wong sing seneng, atine longgar, kuwi mau goyangan wanita perkasa sing gelem budidaya ora mung ngatung wong lanang. Sik, ngeten saiki dibuktekne Mas Gareng. Apa? Lek bareng kan ra ketok, terus dibandingkan sulit karena gerakannya beda. Saiki Mbak Aprisik dhewe. Mas Gareng kira-kira men karo pamit saka ngerti. Min, khusus iki suportere gen khusus yoga. Sing entuk keploke akeh berarti yang terbaik. Ki, wis iki. Ono contoh kaya bemper tok madhep ana endi ngono. Ora entuk serik wong ya kancane kok ya. Yo Mbak Aprisik yo. Siap. Yo yo Val, ayo Val, ayo. Heeh. Val. Kuat. Aja nganti kalah. Gurune kudu luwih apik. Wis bocah iki sore tok tepuk wong rorikur. Yen perlu kowe iki ora tepuk tangan, tepuk kaki. Ayo Mi, wis. Lek perlu jempol 5 kudu ngacung. Jempole kur papat. Papat tok 5 iki terus siji sapa? Nekku tak etung kok 5 ya. Ayo Mas, aja wedi kangelan aja mirang-mirangke Dedek Mimin. Iyo, goyangkan. Iyalah talah, wong sida sucul kabeh. Pancen wong iki nek duwe prabawa karo energi positif, lagek menake payudara wis dadi. Anduke kok payudara. Ya critane. Lah par saleh ning kono ning pondokan mak ditunggoni ibu-ibu. Lah iki lek arep nyubal piye ya? Kok agak arep saleh ngisi nek sing baku goyanganmu harus bisa menarik. Nah, ya totalitas aja setengah-setengah. Oh iya, betul. Aprimo kan ra ono energine, mung agak luwes tok, rungono pok. Gek goyang. Dinteni kene selak geblet kok. Kepengen weruh kowe. Ayo Kakak. Piye keplok tangane piye? Yang iki ngece iki. Keplok tangane ngene iki ngene iki. Ngene iki lek kaya ngantemi kae iki lek. Lho. Iki jelas iki provokator iki sing geder. Yen aku dadi kowe tak cedhaki tak ambung. Loro. Nyuwun sewu nggih menika panguwasa menika. Oh iya, iya, bebas. Lagi iki pengkrawit nyembah banci lho. Nyuwun sewu njenengan, nyuwun sewu. Sak nesu-nesu seorang seniman kudu nganggo sopan santun etika. Wis dar ayo dar dilakoni nggo tombo pengen dar ayo. Kuwi wis pirang-pirang minggu ra petuk bojo ya. Panjenengan menika dosen. Nah, jarang. Dosen menika rak guru to. Nah, guru menika wajib digugu lan ditiru. Bener. Ana kahan ala becik kudu tetep dirangkul. Betul. Kudu sing sabar. Betul. Ana wong kaya Mimin ya sabar, tawon madu ngisep sekar. Dadi guru kudu sing sabar. Betul. Ngisep sekar ora ngisep Mimin, sekar. Mbak gek malepek ngono gek wis. Kosek, nek njenengan tresno aku, ngejob aku, ngejak aku wayangan mergo karya saya it's okay. Oke. Okay. Tapi jangan ngejob aku mergo mbribi are demeni aku. Oh no. Waduh. Kudu dipilah no Mas. Jaga, jaga. Jaga kehormatanmu. Wong itu kok udut to? Oh ya dhek itu udut ya dhek. Mboten Mas. Pun sak niki ngeten mawon Mas padha penake. Ayar udut apa? Arep udut apa? Jenengan wis omah-omah ndak rusak le seduluran. Eman nggih, nggih. Wah, lagi iki lho pegedare Mas Yoyo di ditunggu di demenan sing penting sing wis ya wis ampun dibaleni jenengan tetep kukuh ngugemi jati diri wong lanang karo garwane nek pancen pengen karo aku iki mau icip-icip sak wetara ning ora sing nganggo ati nggih to ya maneman wong wedok ning omah piye jar rasane piye jar ra apa-apa Mas nek kulino penak jare neh lek jare neh oh tandu
tanduk antuk apa nek pisane biasane tapi cek ning angen-angen. Sing mau sing tangan sing ki wau rumin. Mas. Sunai. Loh. Nek wong lanang pasif, wong wedok sing aktif. Betul, ya, betul. Nek wong lanang ora njaluk, wong wedok sunai tawa. Nah, betul. Sebelum tidur sadurunge ngeloni putune anake, Mas ngersake mboten. Iya. Kayak yo mapan nih. Kayak yo mapan menengah iki, Pak. Mas, lah aku ke acting kok malah menikmati. Karepku iki ger acting to nek aku ngono kuwi. Lah kok malah lho ge dheweke jarang kok diambung banci, jarang kok. Jane kan ngono kuwi kudu jiwaku. Lah jiwamu apa? Kowe ya pengen. Ya apa piye? Ora apa-apa mumpung sing ning isor lho. Kowe iki putune lek. Oh, putune lek to. Sujar iki putuku. Putuku kok karang nang kowe manut. Ojo dijengkangke. Sok warisan kuwi ngepek kowe kok. Daryanto nek gelem-gelem mel aku tak pancal raine lho. Ora apa-apa, bari bar wayangan kok tayamum ya. Wong iki yo, iki gedhe sawape lho iki. Apa? Angsare lho, Mas. Wong wedok kok kasap ya. Sumuk. Oh, tapi kayak menikmati lho. Gumunku kok ya meneng ae lho, Pak. Iya. Menika pamundhut ingkang angka kalih. Napa, Mas? Sesideman. Mas. Oh, sinten ingkang kawiji? Kula nyuwun dumateng Nduk, ayo anu sapa ki jenenge Wanda karo Ova ya, Pak? Nduk, Sesideman. Nah, ngono berdua. Nduk Ova. Ova karo Wanda. Mbak Wanda saking Ngawi, Mbak Ova saking Surabaya. Iki berhubung sing ngadeg ki wedok tenan sing kawe-kawe mikir. Ngene lho, Pak. Apa? Wanda dikancani Wandu. Abro iki ngomong sekate-kate lho. Ya de lungguh ngek kesempatan karo Wanda. Iya, apa-apa tetep jumeneng no ora apa-apa. Ngadeg kok ngadeg. Dadi kene iso pilah. Di sing original karo di sing KW iki ketok. Eh, ngene iki lho. Kok nek aku nek ndak ngeblok, babaki blokeng aku tak ning kene ya, Jan. Ya. Are ngambung kowe mendhe ora? Pak kula sinden lho Pak Dede Banaspati. Ora sinden lho dapure kaya super tetra ngono iso. Kose apa lembut kok super tetra iki. Lah ora nganti ngambung aku. Lah aku haram seumur hidup no. Wong ayune kaya ngene mosok tambah borok. Super tetra. Piye kakung dicukupi butuhe kok meso ngono. Sapa? Butuh apa? Ya butuh kala-kala niko lho. Monggo nduk wong ayu, tak leren sik nok. Heeh. Ya nduk, sing apik tak dodoki kok kene. Nah. Wajane persis. Ayo nduk, Wanda. Ketok kaya sinden simpenane dalan. Lungguhe beda. Heeh. Simpen terus diguak. Disingitke ora disimpen. Iki bawa. Bawa, nduk. Nggih. Iya, nduk. Nggih. Eh? Nikiri sing saka Surabaya ana. Aku mendhek sing palsu sing asli ra iso jak omong. Wis anu, bawa. Nggih, Pak. Wis, ya wis. Dere ajar nggih, Kong. Jenengmu sapa? Kula Wanda, Pak. Wanda. Okfa. Okfa. Nggih. Paimen. Tukimen. Oh, Tukimen. Mindola. Mimin sang idola. Iya. Dodolan. Ayo, Dok, bawa. Wiwitane andere sang peki. Wah, suarane apik tenan ya, Mas Gareng ya. Luar biasa. Aku ya kaget. Sasaramu kono aku. Ngene. Apa? Lho kowe lho butuh napas bantuan. Ora sudi. Napas bantuan. Priya Oh.
males. Mak kowe seru kok. Ya aku ya kaget lho. Lah wong nandur iku ndoh ya, Pak. Tandurane apik ya. Aku ora nandur ndoh kaget terus lho. Lah sampean kelepetan lho jane ya grup karo kono ra mbelo aku. Aku kuwi lagi arep ngomong karo kowe lho. Pripun? Ternyata swara cilik wong wedok antarané bocah loro iki karo Aprin iki tekniké beda. Benten. Iki megaro ya tetep cilik, yen Aprilmu tetep digapit ngene. Kandhane April rasah digapit, nek kira-kira ngepot-poti geceken. Takon gecek kok. Eh, ya aja iki ya sing mbok fantasi kok masuk. Variasi. Ayo, Nak. Sawan menyang kota gede. Nak Wanda Bandar Troska Yung Yun Selendang saking wukir. Nadyan Caloro ki suarane apik ning bab viral, bab kekondangan, kelarisan isih kalah karo Bu Mimin. Betul. Mula ra ketang sak propirane mang tuturi kunci-kuncine men iso sukses kaya jenengan Mbak Mimin. Nek aku Sandani, aku ya urung layak diarani guru. Betul. Ning rak dari pengalaman sak orang. Paling ora kowe arep pesen apa? Pesen apa to, Pak, maksud e iki? Sayar ngekei apa ono piwulang apa? Ya, ngene nduk. Gandeng sriramu ki pesinden, utamane rak olah vokal. Vokal kudu becik. Ono sing bocah dari lahir memang punya karakter suara yang bagus. Betul. Ono sing suarane biasa kaya Apri ning iso diolah. Gladen, nggih to? Ono gladen, suarane elek, diolah ya tetep elek kowe. Tandur ki ngunduh kandhane kok. Iki kan dari gedhe-gedhe. Lho kok kandhane ngono kandhane. Ono sing wit cilik pancen suarane sudah karakternya bagus. Nafase landung. Ning ono sing pancen kudu diudi. Dadi vokal. Nomor loro penampilan meliputi tata busana, make up wajah, tata rias rambut, dan yang terpenting attitude. Oh, datang apa, kok ngentut bareng apa? Apa nih cara dia membawa diri? Etika. Etika. Etika, nah, etika itu ya penting. Sopan santun. Nah, pemenah penjenengan itu public figure ditonton ya oke. Okay. Oh. Sing nomor telu nek kudu kondang, pengen kondang kaya Mbak Mimin, ora mung sekedar swara, ora mung kuwi, kudu geleman. Kowe ngadani segenal. Iki isih bocah lho kok kon geleman ya. Geleman iki sing ages entengan. Oh. Nek kon wayang ya mangkat, campur sari ya mangkat, uyon-uyon ya oke, nyindhen jatilan ya yes. Mergo dheweke iki wong loro calon figur, figur publik, publik. Lah contone niki, iki wis figura. Dadi kok figura? Lu figur senior gitu loh. Ya sik cilik figur publik kok wis dipigura. Pak mlakune ngarep dhewe iki. Ya nak, tutupno saya. Suara kurang permana. Nah ini. Neng wasesa ngungrum. Lipene wandahe di gunung lambe ketok apik nek kaya kaya bar pamomah pitik urip ya tak nggo ya. Kok beda. Padha-padha mereke kok tememplek lambeku beda. Kowe kepengin lambemu apik. Abange, abange sarapan entung jati telu. Ben apa ya, Pak? Oh sing abang ora lambene tok sak awake bintul kabeh. Ora mung kuwi, mangan entung sesuk ning mburi lair kupu. Saiki lek Mbak April lak wis krungu suarane lanang mau.
Ayo sak menika Mbak Mimin. Ayo, Lanang. Lanang. Sok Pak. Ayo. Bapak kok malah jlomprok ya? Heh. Ha ngungrum. Seto, sing apik, sing arum lek gedhe iki. Anggungrum marang bendoro. Bolo tiwa kok. Oh iya. Diah Sulestyo pijer nginjangake hale. Suarane Budaryanto. Budar. Dosen gak ya numusi ta. Nek sing go cakepan Diah Sulestyo nek go swara wedok sing kokmu kaya ngapa ta? Ah, jajal. Pamerno. Nggih. Diah. Mendesah. Diah, Diah. Saiki berempat sing nilai Mas Gareng. Tadi Mbak Mimin, Mbak Apri, terus Wanda karo Opa. Ayo. Ayo. Terus Tresno, ayo. Siji, loro, telu. Terus. Se. Wah, iki. Reng sapa reng sing katon? Wanda iki ya belajar-belajar aja ngono to, Ndak. Ya kudu sing kompak. Pripun lho, Pak Dei? Ora lho, sik, Mbak Mimin tak tes sik. Sak sepiro? Terus. Nah, Wanda. Terus. Apik, Pak. Terus. Terus jane ora ana sing berubah masalah to. Ayo. Siji, loro, telu. Terus. Sapa ta jane iki? Yen delok nganu iki ketoke sing mlebu saka tengen sing bosok iki kok ngene. Kowe iki tuwek dhewe lho, Min. Mbok iso ngajari to. Kadang kala wong tuwa ngerti teorine nek panik praktekan ya wis beda to. Aduh, limelan. Anu rebab tok. Kok kaya aku mengeluh lho. Dicoto wong nom-nom lho. Ya bareng-bareng sing penak ya, Nak. Ya, mangga. Terus tresno sesidhemna. Ada. Luwe bete paten nono timbet bisa. Ayo. Tak dimanggil sama kau.
Contohnya karo Mbak Apri malah begege kae. Melu joget, Dok. Melu joget. Alon-alon ya, Nak. Kowe iki ora apa-apa. Dunia dibalik sing asli niru sing palsu, ora masalah. Ayo joget. Niru goyangane aja, aja niru tekone Apri. Ngapa? Privat dulu, Pak De. Iya. Pak De. Pak De, Pak De. Privat dulu. Heh? Privat dulu. Pak De iki men, ayo. Dadi goyangan seksi itu bukan seronok. Iya. Teorinya, ya. Teorinya Mbak. Ayo. Ayo. Kar geget latin. Nah, itu ben uangnya pikirannya dindi. Biar mereka yang berpikiran buruk, tapi kita sebenarnya tidak. Seksi tapi tidak seronok. Asik. Mana titik? Asik. Artakon, ben saluru orang suarane kok krupiuk, krupiuk, krupiuk. Pun cerita apa? Lain-lain ini kurang kenceng ini gak jeneng ngantok lu suket godong jangan ngantek kerungu lu sampean lu gue gak gomek kok suket godong orang kok ini suaranya orang ngunui pak apa? Pas lemin goyangin ini oh tok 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 apa tak ku dewe ya kocelok ya kok ini dewe kok wong sing dilempar ke koncone alah enak kok yono wong kaya ngunu di sini pengen nyampein ya pengen anak-anak kok maneka warna iya urepan aku nanti ayo pak matur nuwun. Calon pesiden masa depan iki. Nggih. Okta.
ora mung presiden ning statuse seniwati masa depan. Tur mriko tasih ngangsu ka mahasiswa-mahasiswa sedaya nggih mriko nggih. Isih iki mahasiswa kabeh iki iki ya murid-e Bu Kesi kabeh. Kae sing kae kakak kelas e ya guru kuwi tok. Nah, kakak kelas kan. Pokoknya agar sinden rambutnya disablon nih kakak kelas. Eh, kak disablon. Kok labang dewi. Disemir. Oh, disemir dong. Kuki gaul kok ya. Tapi pamundut podang kuning lah, mumpung ana ratune podang kuning. Sinten? Menika Mbak Umi Hafifah. Umi Hafifah. Nah, men jumeneng karo Mbak Diajeng Chandra Mulya. Ah, iki pas ki podang kuning karo sijine apa ki? Diajeng, Diajeng ngene Diajeng. Saiki sing diarani podang kuning jejer karo mure batu. Ora no. Kene kok dicarene karo Mbak Mimin. Nah. Lah yen Mbak Umi iki jejer karo Mbak Mimin iki Mbak Umi genah pot ratu podang kuning. Lah iki kula Mimin. Ratu loro kuning. Kok penyakit. Manuk-manuk podang kuning iki mure batu iki paling iki paling tidak lobet. Lobet. Nah, kepala-kepala Garuda ya, Pak. Garuda kan gede, lambang negara. Burung hantu. Loh, burung hantu ki malah paedal. Kanggone petani nggo jaga sawahe nyauti tikus-tikus, omo tikus kuwi. Ning sepenting ana paedae ya. Ana ra ketang tur apa-apa ya. Ora apa-apa ra ketang panganane tikus ora masalah. Ya mesake, Pak, mbok ya ora berarti sahabate para petani. Apa? Aja burung hantu. Apa? Prit gante. Untuk kagak dulu, itu gondol nyawa ya prit gante itu. Ngomong. Iki podang kuning karo Diajeng iki apa Umi karo Diajeng? Umi Hafifah kalian Diajeng Chandra Mulya. Alah ayune. Iki oleh aku pengen nyamang wong lur iki hawane pengen mari kok, Pak. Ngok. Mari. Lah kowe iki lara apa ta? Ya Allah, kita yang kan dadi lanang sejati ya, pring yang gagal dadi budan. Mergo aku pedo cahayu-ayu iki kepengin dadi lanang meneh. Ra ketang petang sasi pisan ya fungsi ya, Pak. Wo, lah kok adoh men jarake. Ponorogo versus Tuban. Apa ki? Niki Dek Umi saking Ponorogo, Nduk Diajeng saking Tuban. Tuban. Iya. Ayo, saya. Yo dibawani, Dek. Umi dhisik. Natian wujud temong peksi aplos kagem Nduk Umi Hafifah. Nah, yeah, semangat. Nah. Kelo Umi nduwe fan lho. Besok tokone kaos kuwi Umi Mania. Goblok-goblok kaya. No. Akewita lineng berantak. Suarane serak-serak basah. Saya ini karakter. Ini saja turun kue ya. Serak-serak basah kok serak-serak jeblok ya. Jenis. Umurnya piro nang wong ayu? Kula 18, Mbah. 18 tadi Allah. Kok Mbah? Mbah. 18 46. Oh ya bener. Nek rabine nom ya ya putune sakmene. Ya ya. Halus manis nang se dan bintang tamu. Ya ora macak bojon dalan. Simpingan sinden sejati ki ya ngene iki. Sejati piye? Nggih simpingan sinden ki sing nyen sewu madolke ten riki kaya kula ngeten iki. Iya betul iki sesuai karo iki Umi Hafifah Diajeng iki diamput iki. Diabet. Kok diabet. Mahara gula. Diabet. Diabet. Diapet ki mansur. Iki sing sapa geni? Kowe iki yo. Diajeng. Diajeng. Sampeyan kula.
panganan golek isi podang jana wega aku pri carane ngene pri ngopo ngopo Pak Yoyo ngejak VCS. Apa VCS? Aku wegah karepku aku man manjing sedulurane lu gua ngejak VCS. VCS ki apa? Video call silaturahmi. Waduh. Alah-alah. Tak kira. Tak kira apa? Aku njeng girat aku. Pun kula wegah apa lu gua nang kono aku nang kono. Eh, ngene wae iki. Kowe ra gelem nang kene jejer karo sing dodol minyak ula ngono lho. Aduh, aduh. Pak. Cedak apa halo minyak ular minyak ular monggo monggo aja kati kalah ayo monlet Pak Yoyo apa nduk kula kok penasaran apa lek Mbak Apri kalih lek Imen niku lak ten mriki wedok heeh bener la nek ten griya lak lanang niku nggih kagungan pasangan apa mboten lho aku ora ngerti sing ngerti piye sing lakoni pripun Mbak Apri nek aku kan cetho ijik prawan tono rung kawengku dening priya nggih mbok menawa Mbak Yuku kuwi sing piye kaya ngopo pripun lek Imen nek aku niate nggih niate jane pengen miji salah sawijining priya sing tak antepi pomane sing ngendang pomane kok ndang ganti umpamane oh umpamane ning nek aku ngenyangi sing kendang mesti engko sing gender ya ewoh ya meri ngenyangi sing gender engko sing kendang jaipong keloro-loro malah engko paribasan kanca-kanca iki malah do cerah mergo ngrebutke aku lha kuwi solusine solusine awakku tak sedakohke ngomongo sing purun ngono kuwi dijadwal dijadwal dinane ngono wae men padha penak e to engko ger kulit karo kulite ya gene to apa apa ya dosa ger kulit ra kelong. Pek koyo omongane kanca-kanca ning pondokan kuwi malian. Angger sinden saleh malah kulit padha kulit enek. Wah. Ngono kok ngonekke kancane begenten, sing begenten ki kono dhewe nek Mas. Yo Nak. Aja jarwus tak bedang sik yo Nak. Ibu bunga kowe iki ngombe apa raup to? Oh, kok kaya bar macul ngono. Mbok yo nek wong wedok iki nek ngombe sing demes. Marah disusoni wong 18 lho. Dadi nek ramuan yo namoni kan kudu mangan gudang-gudangan, godhog-godhongan akeh ndak dehidrasi ngono kuwi. Oh. Jarne kan bocah kan lah yo 0 sampai 6 bulan itu diberikan ASI tok tanpa makanan pendamping apapun. Oh, 0 sampai 6 bulan ASI tok tidak boleh dikasih roti mari, gedang apa-apa ra itu. Si bojomu kuwi. Nggih, kok bojoku bayine oh, kok. Oh, bayi. Ndekmu, ndekmu kuwi yo ASI. ASI. Air susu ibu. Udu. Apa? Air susu iblis. Masa anduk ya metu susune. Cerita. Metu keringat. Ayo Umi. Bareng ya ta loro. Bareng. Nyanding bisa dadi heo. Ta terima kasih. Yo, dilanjut ke podang kuning. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga dengan podang kuning mampu membawa warga masyarakat Ledok menuju terbang ke zaman keemasan. Amin. Gatos. Yeah.
Bergas ya Pak. Iki sing diarani dagangan kemedol ya iki. Ringas, iki sing diarani tontonan sing gemebyar ya bengi iki. Nah, ora mung apa semuning asli mereka pancen ayu-ayu tenan ya. Terus potensi ya, Pak. Potensi nah. Ora mung gemebyar rupane ning potensinya juga ada. Ora mung sekedar pajangan visuale ning dia juga punya karya, punya potensi yang besar yang layak untuk ditampilkan. Betul. Betul. Ning yo kudu tetep diudi, jangan mudah berpuas diri. Betul. Ning nggih nuwun sewu, kudu didum-dum sing adil, gitu. Nggih, Mas. Sing jeneng piyayi mirsani wayang yo ana sing gatekke lagu, lucon ning yo lakone yo kudu sing baku kuwi sing baku. Nggih. Mila menika istirahat rumiyin, Mas Gareng, Mbak Apri. Nggih, kula tak rerakit mbacutne gelaring cerita. Kamundhut saka panitia Bagong dadi guru. Ayo tak derekke.